Oi, halo. Wah, piye kabar sampean kabeh? Sehat kan? Alhamdulillah. Siap no bantal karo gulingmu. Mari kita nikmati lagi segmen Konco Turu. Oke, saiki aku kali iki bahas nangis. Lanang kok nangisan ya kan. Kita sering dengar sih teman-teman sing berkeluh kesah, teman-teman sing adu nasib ya kan, adu nasib. Sebenarnya iku lanang iku oleh cerita gak sih? Lanang iku oleh nangis gak sih? Kan ngono sing ndek benak teman-teman saiki sing banyakan orang Agustus iku full apa sadurunge Juli full nangis. Agustus kudu merdeka, wong bulan merdeka. Ngene kan. Nah, saiki aku bakal bahas tentang iku. Bagaimana sih solusi niku? Nangis. Lanang kok nangis. Apakah boleh semenangis iku kan? Hu. Lanang iku kan ya rek iku. Sejatine wong lanang iku memang ditakdirno kuat, terus menerus strong. Apapun kendala apapun harus diatasi dan mereka ya harus tegak ngono kan. Sejatine lanang iku wani apa memikul beban nih. Tapi lek beban orang ta ya boleh yo gak ngurus, pokok kudu wani beban. Sing penting tanggung jawab kan ngono sih. Rata-rata saiki kan ngono. Apakah seseorang lelaki nangis iku gak diperbolehkan? Apakah seseorang lelaki iku harus ditakdirkan kuat? Gak juga. Kayak menurutku ya sependapatku gak juga. Soalnya nangis iku ya satu, dia pelepasan emosi. Dua, dia mengidentifikasi perasaan. Bagaimana perasaannya dia ngono. Sing ketiga, ben dia iku bisa mengatasi konflik. Ngono. Terus dari nangis iku mau apakah seseorang laki-laki ku di hadapan orang banyak ngarepe wong akeh nangis ngono, dicengeng. Terus baru alah kon iku gak lanang, lanang kok nangis ngono. Gak lanang itu lek nangis boleh boleh saja, gak kuat nangis monggo, gak kuat ngeluh monggo. Memang itu ditakdirno apa ya, manusia itu ya butuh mengeluh. Jadi nih untuk meluapkan itu mau pelepasan emosi, mengidentifikasi perasaan atau ambek mengatasi konflik itu mau. Ya memang itu berat, semua orang itu punya masalah masing-masing ngono kan. Tapi gak seharusnya kan digram terus moro dipendam dewe ngono. Malah nanti kasihan. Kita sendiri gak merasakan nangis atau mengeluh itu malah gak bisa mengeksplor ekspresi tersebut. Malahan kita tersiksa karo karo perasaan gini, Mang. Nah, tangisan niku kan alami kan teko tubuh kene sing melepaskan emosi sing kuat. Bahkan ketika kita menangis, stres, cemas, teko tekanan dari kerjaan sing hebat gitu kan. Menyebabkan niku apa ya? Kene ku aduh, lemah ngono kan. Dan oleh karena tangisan iku kene iso luwih ngeringanno, membuka jalan bagi pemahaman sing lebih dalam tentang apa sing kene rasakan. Bahasanya gak segampang iki ujian itu sing kene lewati. Oke, menurut orang lain halah ngono tok ae nangis dihadapi. Tapi bukannya kekuatan orang itu beda-beda ngono kan. Ono sing kuat ngadepi masalah uripku tapi gak kuat ngadepi masalah uripe dhewe, tapi aku iso ngadepi masalah ni uripe areke. Kan ya macam-macam ngono kan. Jadi luangkan untuk menangis dan mengeluh masih boleh kan, ya boleh silahkan, tapi ya ngono mandi nangis usapi ngadeg jejeg kuat ngadepi. Nah aku itu ikut kemarin sih tak ceritani and iki yo sebenernya gak pengen curhat sih, cuma aku mek pengen ceritain waktu itu kemarin itu apa ya, di awal itu ngeluh kan kayak cuk kok cek abote ngene kan, urip iki ngono. Aku kok kayak ngene, aku sih kayak ngene ngono. Sesuatu dalam diriku merasa
banget anjing. Tapi ya nangis sih. Aku pribadi ya nangis sih kan. Ngerasain kayak ngono. Tapi waktu itu ya ono lah seseorang sinang aku ngono kan. Ngomong, iya kaya aku. Nangis so. Kuanten no masalahmu saiki. Mari balik wingkisen klambimu budal ada pono kabeh. Marekno kabeh. Wong lanang iku tanggung jawab. Fuck. Aku sing meneng rek danduk ngomong ngono. Ya aku yo bergumam sih ini. Iya sih ini. Oke lah. Lanjut. Wingkis. Tak adopi. Yo pancet saiki anjing. Tapi gak apa-apa lah, itu sebagai mengidentifikasi perasaan nih, bahwasannya itu masalah itu memang selalu ada, masalah itu memang bertubi-tubi ada. Walaupun masalahmu selesai sekarang, besok pasti akan ada masalah yang lebih besar. Ingat, besi itu ditempa, hasil yo dadi ngono lho. Dadi sing cincin, ono dadi sing pagar gini. Semua itu harus masalah, semua itu harus ditempa untuk membuktikan bahwasan itu pure kita terbentur dan terbentuk. Jadi apakah itu kembali lagi aku mau lanang iku gak oleh nangis, boleh saja. Asalkan usap air matamu, wingkis kelambimu, ngadepi maneh. Oke? Tetap semangat guys sampean sing saiki mengalami masalah bahkan sing lebih besar dari aku ataupun lebih kuat dari aku. Pokok kudu kuat. Oke, semua itu wis warna-warni dan enjoy dengan kehidupan. Oke ya. Tetap support channel ini. See you next end video and bye.